Mesa, assalamualaikum. Tak kandari nenek dicoklekno. Salahe dinggo dolanan. Dicoklekno nangis ngeteter, nyajar kowe. Dinggo dolanan dhewe padahal lho wis ana nang meja ngono ki digowo wirawiri dicoklekno. Ora sah kowe rasa isin kowe. Apa telepon sapa? Nangis ngeteter. Oh, apa telepon sapa? Coklat nih. Ya, ayah tak jaluk lah Bunda Yanti. Ya, wes tak kan tak jaluk no, ya tak jaluk no. Ya wes tak lime. Bunder-bunder kuna konon tiba bertulung mbak. Enten, nangis ya Riki. Tak lem karo kulo. Tak lem karo lem kastol. Ben mung turu di turu wae dikrekepi kok. Lah, turu ya pecah rara. Kudekne dhewe. Ben ngono. Kok mumet aku ngrasakno iki ya pesen ne. Ambek Bunda Yanti. Wis bayar piro kono? Tak kono gawekno 5. Iki ndekne dhewe salahe. Wong wis ora nek enekan anu digo dolanan kok. Anu coklat. Tak 5 tutupen timbak mur. Wis nangis yo dipesenno kono. Sik aku tak telepon Sulpi jan. Tak telepon Sulpi dhisik permesa. Diko nek coklatne yo keteterna. Ben piye karepe? Wong wis nenggok kono apik-apik diselehno ndungi nek wis apik lho. Ora digowo ngalor ngidul biar tak telepon anu Limbuk cah. Iki tuh tempatnya Mbak Eca. Bapak ya. Dah, kowe ki lemelo. Manuara. Melak ora kelu kok. Acara apa? Dolan ae. Dolan. Heeh. Karo sapa? Dolan. Dolan acara mbah acara opo? Dolan gelem ora? Ora apa. Dolan apa? Ama indi. Ah, wih kok. Dak. Petiun. Oh, petiun. Iya. Asok. Ya Allah, dah dijak ini. Ba. Cidut. Ba. Cidut. Ba. Ndang to yo yo. Kok tak jak I love you. Acara apa yang mana? Mangan-mangan eh. Yo. Mergo tanggal anu ya wis budal ya Eko. Bu Yuni ya. Eko. Eko Jakarta iki. Wis likur. Kan tanggal 28. Oh 28. Jelene ngomongnya tanggal 27. 27. Rada suwi dae kowe ditinggali. Apa? Jelene reading se mulai bariku. Budal nang. Oh ngono. Ridinge mbok seminggu apa pirang minggu? Bagi. Enggak apa-apa. Dek cah ditinggal. Nggih. Mboten nangis. Dilu. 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 Bu Yuni tanggal 31. Anggirku tak jak ngono. Ya Allah. Kurene ayahe mah nangis ngono. Aku lah. Mbak Indah barang. Heeh lah. Mbak Indah sampean. Heeh, Pak Em. Jeple. Lina. Apa? Apa?
lagi aja dikicat lah ayo deh lomba putung mis gede mbak lomba mbak cumata kalau sudah besar lho mbak mau video call iya mau dikirimi mbak apa jagung iya dikirimi mbak jagung mbak panen apa gak nandur sawah kok saya dipanu sawah nang wong ngono kuwi oh dia kepekno dikepekno guys iki oh Wis tuwek. Juga wis jejeg nang lomba tu, Mbak. Cilu. Mbak. Bocah dhewe-dhewe kok. Loh, kita saiki sudah sampai tempatnya Dek Eca. Dek Eca mau dijak ke Madiun enggak mau lho, guys. Paling sedih lu edar kok Madiun e piro jam. Delok reok. Oh anu barengan juga teh. Iya kok. Barengan beda. Padha. Reok Ponorogo. Nah, kalau terus sing gedhi iku lho, Dek. Delok balungan lho, Ba. Aduh setu. Oh, dengan ana. Iya. Piye, Nduk? Gak mau? Jura pengen jasa gak mau guys ya wis berangkat dewek becak lomba putum lomba delok oba putum ayu lomba sudah bisa duduk baik iki eca ba bokongnya dulu tuh nyudit lebah bokongnya bah di itu dulu tuh lulu hongkong bah hongkong duul bah ihu menang pinter kok orang nangis jadi ya tidur Ca. Dek Eca. Susah ndak suarane, guys. Biasane pa ono. Oh, Rafa mbok cawisak mono kae ledek. Engko ra. Ya Allah. Iku syuting. Kowe kok Mbak Ida sing tak syuting, aku sing mangan kok. Mbak Ida kok nyuting Mbak Ida. Duduk. Duduk, Dik. Engko lek kaya Eca. Lah duduk nek sereten. Urung sarapan Ida kuwi sam. Urung. Iki lho. Nyadrap. Lah iki mbok kei sakmene ya tatas sedek. Cah kuwi. Entek cah kuwi, Dek. Nanti sakit perut ya. Enak ide jamur kuwi. Jamur inoki. Tuh ya apa? Tuh tahu kok. Jerene beracun ya. Beracun apa deh? Seberacun. Oke, belacut, ba. Dicek lu. Pak, kowe nek man semongko wis le sithik-sithik ae. Ojan banyak-banyak kowe. Wis ya. Udah ya. Heeh. Ngono mah. Pulang yuk kita masak cari masakan di tempatnya Mbak Ami. Nyam-nyam. Dadah. Belum kuat. Ayo. Nek esuk tengguru.
Rasanya enggak apa masak aku. Lu apa masak masak, guys, ya. Jambunya sudah matang. Dah matang dah. Oh, guys. Matang, guys. Enggak rontok ya, guys. Buah, guys. Pakai nyuwun apa rata? Enggak kelima. Lah. Pintar. Enggak selat dia. Apa? Untuk apa? Tapi selat ini pejujak. Orang pejujak. Pejujak numpak badai. Besok nanti sore. Gue kayaknya udah yuk. Badamu sampai masak. Panas kok, panas. Udah siap apa nah? Biasanya siapa ide kayak gitu. Sore, enggak sore ya. Oh, ayo. Oh. Ayo dah. Warnanya. Alah. Ya. Ya sama kok. Ini wis malam ya iki. Enggak bagus. Tak pancet pemela. Hehehehe.
terakhir sempat yo sepeda yo kanggo bajek iki.
kangkung. Waras lagi. Permisa. Jalan-jalan ya bersama. Nyupah ngremeng dhewe kae. Rong dina ora dipel hirung. Nek ben dina ya resik ya, Mas. Iya. Kayak tangga milik Damis bener dhewe, resik dhewe ya. Omongane kasar mek bojone. Nek omongan bengok-bengok lho, ku versi lek Damis, nek versi me lembut ya percaya. Nek versi ku ki versi apa yo? Senengane bengok-bengok yo. Sing sapa? Lek Damis yo. Iya. Yo. Apa sithik bengok-bengok? Heeh, bengok-bengok. Cara sing kok ora ngerti ngono yo wedi. Cara lek sing nek wis alah sak dino awar ngene iki ya arbu ya. Arbu ya ambek sing lanang. Senengane tukaran. Senengane brok-brok. Kewane metu kabeh yo. Bajul, boyo, apa metu kabeh yo yo. Ku versi lek. Lah iku versine lek Damis sok yo. Nek versine Yupah wonge alus. Gak tau nyeneni bojo. Oh gak tau. Oh, ora apa brok-brok mbok wis. Oh gak tau nyeneni. Ya dijak rene ayah, kula aku tak versi Yupah iki. Alus. Jak rene ayah. Jak rene ayah. Versi alus ora iso, ora iso. Wong iki dadi karakter dhewe dhewe. Jak rene iso. Nek Yupah gak iso, nyenani anak yo gak iso. Engko versi ngatemi ngono iki wong e ya alus. Gak iso, paling yo nangis ngono. Nah aku gak iso, nah aku mbok kongkon kaya kowe gak iso. Ku contoh, sapa sing kongkon nyontoh aku ya yu? Lho, masih ada contohan lain ora usah bingung kowe. Ora usah nyontoh lek Damis ya ora usah ndelok lek Damis. Lek Damis yo ngene iki. Engko nek tak gawe versine sapa yo? Umpamane sapa yo? Tak gawe versi halus ngono tak gawe kok sapa umpamane? Halus kok sapa? Versine Mbak Wiji. Ya kalau biji, kalau gimana? Halus sih. Halus, lah raiso. Raiso, raiso, raiso. Raiso gue nggak kuih. Raiso, didian POC yo, yuduk yo, didian militer kaiso kaiso. Biarlah diriku menjadi jati diriku sendiri. Lo, gua, n. Lo, gua. Nggak usah kau banding-bandingkan ya. Inilah versi Damis. Lo yang komen, gua yang menjawab. Silakan. Lo yang komen, gua yang menjawab. Itulah versi Damis. Jangan berbaperan kamu. Nggak contoh ya contoh kono guru sopo kono ustad unsat sopo kono nyontoh kok aku salam dewe udah sih ngakon nyontoh aku sopo ngaku pikul dewe kono kono kok kono orang kono aku yo gak seru yo gak duh salah aku dok cis ras seru oh tapi nggak tiga pas panengi ras seru kono malu saya ini konversi Bu Yuni yo gak iso yo yo gak iso raiso wis distel kasar karo Gusti Allah kok mbok ngongkon padak-padakno nek kowe ngono halus piantune walah ngeri lemah lembut gemulek kowe sa permesa wis gunen gak popo wong iki malah sehat yo wong brak-brak ngono iki malah sehat andane iya cangkeme cangkeme bosok sepeda seger waras dene sekalane sepeda iki yo bisa mergi bendino bendino nek seneng
Wis pokoknya yang sesuk gaweane bar nek wis alhamdulillah ape berok-berok ape jungkir walik dibirno kene dereng urip dhewe le. Ngene waya mati dereng mati dhewe waya urip dereng urip dhewe. Ora usah bingung nduk kowe mbok gawe ngono. Duh, pusing kamu. Itu pasti ibu-ibu yang hidupnya penuh dengan kebahagiaan, penuh dengan keromantisan, penuh dengan kata-kata yang lemah lembut. Gemulai inilah lek damis ya. Kau sandingkan dengan dirimu. Aduh, aku yang rumah sana kok ger. Aku ki wong elek. Kowe ki wong apik. Dadi ne yo. Blok-blok ngene kowe. Lho. Mau ya melok rene iki. Iya, Ayah. Blok-blok. Alah, alah, alah. Kok cocok bagus sih ngono. Alah, gak sida. Mumet. Wis yo nang tutukno. Yo aku ape masak apa ora yo bingung aku. Wis ngono ya. Oh. Masak Mbak Ida tak tolongi, guys. Mbak Ida nira masak iki. Kesuwene jarak istirahat. Oh, cah kae jane njaluk dicuceli. Oblok-oblok ya. Wis yuk, menang tak carung yo yuk. Seger waras dene sengkalan sedar rezeki tenung lain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.